bagus ya Mas Arto. Pak. Terus niki berkahi tetembangan apa Ramung Dono Arto. Wah nggih. Pak sinten niki? Pak, paring asma sinten Pak? Pokoke singgon garasimu setan kae nak wayang ganti spandek lengkap ngisor ning perdame beres. Oh ngono. Perdame saiki ora mung jenis Gibson wis kados ngene Pak. Oh ngoten. Nganggo apa? PVC. Sing gilap niku sing kangge pelapor saniki namine PVC. PVC. Perdame dadi tak udan iki ora patek nyoro wis beres matur. Masang teng Tulungagung napa purun, Pak? Lah kok mung Tulungagung to, Pi? Lah ngendi? Lah ngendi ae to? Wong aning Suramadu apa jenenge? Oh, Suramadu. Kono itu. Surabaya ngriko. Mas Arto. Wah ngoten nggih. Mengke nggih. Mengke di mboten sok. Tak izin Pak Nos. Izin aku, Mas. Mengke lek kula masang plafon di diskon nggih, Pak. Nggih. Apa pelaku matur bae? Diskonnya 95%. Apa? Tuku iku mau to? Lho kok jenenge ora diskon? Ya tak bayar ruang bensinnya. Mas ora nggo tenaga. Ya, terus ki. Aja lali. Aja lali. Yang dipun kersakaken lagu napa? Wong utuk kuwi Mas. Iki jane iki lho Mas. Lagi gini ya to Pak jenengan kok dadak ilang-ilangan. Ngomong karo gawe. Ya ini lho. Ning kene kok dadak ilang to Pak? Niki napa? Saking Pak Sarto. Pak Sarto. Gubuk Asmara Sragenan. Saya tim patroli Kapmas. Bye SA Kusen Balap. Oh, nggih niki wau to? Stop beres. Nggih, oke. Matur sembah nuwun. Beres-beres. Sing 95% kuwi ya. Nyapa? Swital. Iya matur dhewe nek 95%. 95% ya, Pak. Ninggal jas. Ninggal jas jarene. Nan, jadi kok tinggal. Ndas e? DP nek kene iki 95 juta. Ya. Piye iki? Terusan opo? Terusan Aja lali bawa